to, Mak. Ya bener. Bener, Nduk. Ya ora apa-apa, bener kuwi bener. Ya yo ya yo. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. nadyan ning gubuk asmara. Yeay, bisa toh? Bisa. Iya lah, anaknya. Iya. Makasih ya, Mama. Iya, sayang. Anaknya seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya Waranggono. Nah, ya Pak ya, duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bungano. Pinter nembang kok. Yo. Sampeyan wong dekne kopi apa teh? Teh wae teh. Ae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono adewe gak mesra apa bisa wong anake lho kaya tariki satu Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake ndak dikendangi. Ya, Anake kendangi. tadi kendangi. Ya. Oh, duduk ya Pak ya. Esok awan. Ya. Iya, Lah pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat. Yuk. Yen liwat aku kelingan aku pakai biyen tak tanpa bengkak, tanpa dosa, kata putih, kata manis nora, kepala kain lingkabati, bibit biyen, kebatas Wah. Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. kan hobi toh Pak. Hobi ya. Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni loh Pak, seni mancing. Wah, jangan betul betul. Iya. Dansa jroning ati datang lonto Gandune Mas Adi.